Sinten nih? Mbak Niken mulai Mbak Niken. Ayo kan. Ora kata kong. Ah, gen ora kedawa-dawa. Nggih. Sing penting kutute manggung diaturke. Nah, mergo iki diparingi bebungah iki lho saka panjenengane Bapak Sarmuji. Nah, iki sakmene kae. Nek ora kleru 2 juta iki. Nah, ora 3 juta. Nah, iki nggo kas duwe Jolaras Indonesia. Ngosik to sampeyan iki kon kok ora iso. Dipun paringi pinten? Mbah ora tak hitung. Ya diduk. Ciro lupat monem tuwa lu songo. 2 yuta dindem songo kena berapa? Ora kena. Ora iso. Ora iso nggih. Iki dadi nek sing pas kan nek dibagi songo kan paling gak nek kan pira? 2.700.000. Ah iya. Dadi bagi songo 300-an. Pak Sarmuji kirang 700 kersane kene. Malah ngemis. Wis digawe kok ngemis. Boten Pak, dipun mawon Pak. Ana rezeki sithik disyukuri akeh ya disungkuri ora oleh ngono. Ngono lho Mas. Iso. Mbak menawi Pak Hadi nek badhe nambahi monggo lho Pak. Pak Hadi wis bingung malah. Iso. Monggo ndek niken. Iya. Jumeneng Pak, jumeneng. Ora salah gawe sih, mergo kutut manggung. Mulai lagu-lagu liyane wi ngadeg iki genduk niken ya lagi lara ning ora dirasakne larane demi untuk menghibur masyarakat Bulu Pasar. Luar biasa. Sehat Duk, dang sehat. Sehat Nduk. Kempule kok. Kang. Meneh kok. Kang. Meneh kok. Ya. Kang. Kang. Kumpul ngun. Kang. Luar biasa. B. Dalem. Anakmu apa duwe anak ngene iki ngono piye? Pah, kula nek ndek anak niken niku beja-bejane wong tuwa sing iso nyuwargane wong tuwa nggih niki, Pak. Kok iso? Ayem. Delok anake sukses, karirnya sukses, ya cuma kuwi. Apa? Percintaannya ya gak sukses. Oh masih dalam pendidikan kok Mas. Pendidikan ora perlu mikir percintaan ya kan. Yang penting karir yang tinggi nyatane karirnya sudah menjadi orang nomor 1 di Indonesia. Mboten kula tangkruti Pak Nyon sewu nduk niken. Umpama sampeyan golek jodoh mau niki umpama lho ya. Ah. Upama seniman golek bojo sapa nduk? Dagelan, yoga utawa dalang. MC manten utawa dalang. Tukang saran. Iki lho, pilihannya itu Yoga sing jelas. Ayo arep ngopo? Ora apa-apa. Lah kowe ngopo arep bagus sing dagelan? Lho mboten nek pancen pilihane saran iki tak ya dia. nyapa to? Ngono yo ben pilih-pilihane dhewe. Lek seniman ki ya mestine sing iso kabeh. Amin. Ya iso ndalang, iso ngendang, iso nyaron, iso gendir. Aku. Walah. Kowe dalang ora pecus ngono iso sing ora-ora. Ora. Cita-cita ki oleh. Boleh. Cita-cita ki oleh, tapi jodoh itu di tangan Tuhan. Betul. Nggih. Betul, Pak. Nah, berkarya yang setinggi langit dulu. Nah, betul. Perkara engko jodoh ki nek sing ngatur kita. Leres, Pak. Lah iya. Nduk kan terus yen. Lara wae suarane kaya ngono ndak waras. Iya. Mangga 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 BTB. Cah kurang ajar jenenge nyapa to? Kowe ora tau petuk sinden kowe jagongan bae kowe. Mbok
akeh suarane Niken. Nggih kula niki ngrasani Dik Niken. Rasane apa? Nyuwun sewu sakit tenggorokan niku damel nyuwun sekutut manggung kan suara pedhit niku kaya apa gak krasa lara ngoten lho Pak. Ya tak kon karo bocahe tak. Ya, kenapa kamu tanya sama sinden-sinden? Kamu nggak tahu kalau di sini ada aku. Kan kamu bisa langsung tanya ke aku. Gitu. Kan kamu nggak boleh tanya ke mereka. Kan mereka nggak bisa jawab. Kan mereka juga nggak pernah merasakan. Yang merasakan kan aku. Seharusnya kamu tanya ke aku. Wes. Jangan tanya ke mereka. Bar iki malah opna meneh lho kok. Sithik-sithik wae nek. Ki mau ibuke ya wis WA karo aku. Pripun, Pak? Pak, titip genduk nggih niku nembe sakit. Lho kaya ngono ki lho, perhatiane mbokmu nyang kowe. Tenang. TB ini gadah resep damel swanten sae, Pak. Apa? Mangke mawon kula kabari, Pak. Lho, iki saiki butuhe. Kenapa? Kenapa? Omong iki Ojo, anu nyuwun sewu jangan terlalu memakai obat-obat yang mengandung kimia, Nduk. Iya, Pakai terus. resep mbah-mbah air embun. Nah, Banyu dikene Banyu gelas. embun nggih. Jenengan jam 7 bengi niku pados golek botol, Nduk. Buka tutupe, botol iki buka tutupe kek ning dhuwur genteng. Lah, embune ben mlebu jam 5 esuk jupuk tutup kek ning ngisor longan. Terus? Lah, mangke jam 09 jupuken, terus kowe ning apotek botol kuwi buakan tuku degirol. Kuwi embun niku Pak Kas. gedhe padha wae tuku obat ning apotek terus. Tapi kan Lah mau ngembun-ngembun kae nggih ngrujuk raimu piye? syarat. Ya, Oh, kesarono. Ya. Ya terus nduk kan. Nah. Midangat ing kang Iki mau saking tresnane para penggemar Niken Salindri. Nggih. Wingi Mbak Tari saka Hong Kong nek luar negeri nek ora Taiwan, Nggih. transfer aku 400.000. Alhamdulillah. Terus Mbak April saka Malang kuwi transfer aku 500.000 sebanyak 900.000 untuk diberikan kepada Niken kelawan Ardi. Nggih. Nah, wis tak wenek Ardi, lah engko nek ngedum piye ora entuk tukaran. Yes, didum sing adil. Ya, wis tak kene aku sebagai jembatani. Jabatane, Pak. Menyalurkan. MC Terima lah, kasih. MC. Terima kasih untuk Mbak April memberikan jarik untuk teman-teman Dwi Jolaras Indonesia. Jarik anyar kabeh. Sinten? Mbak April. Weh, hebat. Piye? Dagelan ora, Pak? Ora klebu grup kok. Lho, kowe tak grup apa piye? Lho, purun to? Lah kon harian ta niki menan. Terima kasih Mbak April iki jarike padha kabeh sing dienggo kon. Rezeki Pak nggih. Rezeki. Pasar Muji, matur sembah nuwun. Apane? Lho, tak ilingno mbok menawa lali lho. Ngopo? Lho, mbok menawa ora maringi tak ilingno matur sembah nuwun, Pak. Nika tak ilingno. Nggih jarik ngono. Nggih. Pasar Muji matur sembah nuwun. Binjing Pak nggih. Alah. Oh, Iya ndek kan terus. Ya. Pramitra kang Mulya. nalaya Manut aku nduk, Ken. Sugeng langgahipun Pak Sarmuji. Nah, ngono. sugeng lenggahipun Pak Sarmuji. kepenak. Piye kowe dadi Pak Sarmuji lek jawab piye, Bi? Alah, yo, Nduk, ya, matur suwun. Ngomong OTP ya, jarike minggu ngarep. Nyamu sing engkel ae. Kok iso kok lagi diwenehi. Heeh. Iya entuk WA saka pasanganmu lawas. Syukur. Ayo Pak, diumpani terus ke ITB. Nah, Pak Yogi Bagong. Syukur ya. Ya. Nano. Ya, Dok. Wangi
biasane nganggo leren, Nduk, Ken. Ki dibantu karo ibumu. Ayo Betuwi. Nah, dibantu anake wedok. Iki wis kaya mbok karo anak ning panggung. Nggih. Mergo cilikane Niken iki ya klebu sing ngempit-ngempit ki ya Betuwi. Aku barang ya melu ngempit-ngempit. Melu mengenalkan teng wayang lho Mas ngempite. Ora, ya wis dhek kondang ki ora mergo dalang kangkong ki ora. Wis kondang mergo ya pancen talentane luar biasa. Kebisane apa-apa iso. Kok disurung karo dongane wong tuane. Dadi mumbul kaya ngene iki. Nyatanya hasilnya berkualitas. Heeh. Dadi dalang-dalang ora usah ngaku-ngaku ngempit-ngempit Niken Salindri iki kondang dengan sendirinya. Nggih. Ayo Betuwi. Mangga Betuwi, ayo. Sing bareng ngempit aku, ayo. Ya. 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 Hemben Kon dhuwur Bu. no Iki nom-nomane niku luar biasa talentanya. Heeh. Wah, pemenang lomba Sinden Idol Pak nggih. Sapa? Budi Biyen rung enek sinden idol rung. Masih menang lomba untuk pencarian sinden berbakat. Oh iya. Wah, luar biasa wonge bejamu nduk dirabi Betara Kala. Wah, jane no akeh. Sapa Betara Kala? Biyen. Cangkemmu. Kiai bagus e ngono Betara. Miner ke Bu? Sore ngene muni kutut manggung kaya penak ya Bu. Gamplenge. Sing nonton ya anteng ngematke, lek ngrasake tembung utawa tembang ya ta. Geser sebelahe. Nah, primadona Dwija Laras Indonesia. Wah, nggih. Jik gadis, ijik perawan lagek anyar-anyare lulusan cah kuliahan. Wah. Nduk Wanda. Lho, ben pipi enek andeng-andenge ta? Nggih. Ah, Lawes. saya manis. Manis lesung pipinya niku juga muncul. Iya. Nembe lulus ta, Pak? Nah, lagi wae lulus. Kuliah Gelarin apa? SSN, sarjana seni. Seni. Oh, meh ora unda-undi karo bojo kula. Lah bojomu? Kula bojoku niku SPD MMD, Pak. Oh, sarjana pendidikan magister manajemen. Sapa sing ngomong? Lah kok SPD MMD niku sekolah pedodel mergo meteng dhisik, Pak. Dadi pacaran 2 tahun bojoku meteng. beda karo bojomu. Tak kira lek SK sarjana karaoke. Ayo Nduk Wanda. Iya, Nduk. Nah, iki. Pakan. Ya. Kan pakanono ngono lho. Pancen yo Dik perawan ki arep makani manuk ki rada Nggih, Kak. Belajar Ora kelino makani manuk. Wis ora apa-apa lah. Ora apa. Heeh. Nek sek wonten iki makane manuk 2 tahun. Nek lagi ngelus-ngelus tok, Pak. Ayo. Lah ya. Ya, Dok. Ya, terusno.
Manuk sebelah geser. Iya luar biasa iki yo apa primadona Dewi Selaras Indonesia. Wah nggih Mbak Mayang Anjarsari saka Bluro Mas TB. Nggih Menika tasih SMP Mas. nggih Napa niku Pak? SMP napa Sampun manak pindu dadi oh wis doboli. Pak iya sekermu kena nduk kita Padahal cewili lho. Kita lek sik cilik ngono ya. nggih ora ketok ora mawaki belas lho Datese prawan ngoten. Lah iya. Nduk kulino makane manuk to Heeh. Iki genah bakoh iki tukang makani kok. nggih wah delok cara jeluke mik wis ngawaten iki gegem lho kita Apa beda ta, Be? benten apa Oh, bedane lek mayang kuwi gegem. gegem nek saya perawan nyuwun sewu nek mik ngaten iki Oh, nek iki mau mayakan sapa jenenge? Wanda ki mau. Wanda ngaten nek niki ngaten dan nek burine niki benten Bedane. ada jakelan Nyapa ngono? ora kuat belas Oh gambeh ngono. Omonganmu sing ora-ora. Burine. Ayo, Mai. Mayang Anjarsari. Nah. Hah? Nanong. Ya. Ya. Witing apa Yo sambung sebelah. Sambung ayo sambung wancik jalu yuk Udu iki lho terusane. Rene ben disuting Iki urut lho, Be. nggih Mau Wanda ki jek perawan, terus apa jenenge kuwi apa Mayang wis duwe bojo. Lah wiwi iki statuse rondo. Sing arep mok pakane kami tuwama ya kuwi. kami to sapa Pak Suwadi Sapa sing arep ngekek bali desa ki sapa? ora nek mulai legan diaturi tindak teng bali desa Kon ngapa? alah teng mriko nggih tahlil kan mboten apa-apa lho So kita kaya apa ya silaturahmi kok iso Aja kek bali desa, kek nggon yoga wentek kok. malah gulu iki sendirian tambul lho Wah. Malah kebarat kuwi. timbang nganggur, Mas. Lah iya. Yo, dientekne Wi. ayo wi Wah Wi, ya. Bos. Wi. Wiwi. Sita pura. Situ. situ Ya. Bacotke kuda nyungklang saramban ya. Duh lae wong bagus yen tan weruh sepi ya Ngaturi tindake penjari Bopo Sarmuji. Nah, Mas Ibu. Monggo Pak Haji Sarmuji. Tindak panggung. Oh
Monggo Bapak.